Yo, oh, ah. Wong manis tansah hang leledo sak solae kang marati tansah isih muda katon Sulistya. Wong Jepang joget ora mokal ati kunjur kepranan emane wong manis wis apa putra wekesane aku mung udarasa wong manis tansah hang leledo sak solae kamare ati tansah isih muda katon Sulistya ora mokal ati kunjur kepranan emane wong manis wis apa putra rodok rok titik wekasane aku mung udarasa iya ngalor ngidul potretmu isih tak kempet ngetan ngulon tak simpen ning kompet kulit ben ra teles yen udan tak buntel plastik merga kowe wanita sing paling cantik duwe dhuwit ta wisan sapa wonge batine sing ora jerit kowe malah ninggal lunga tanpa pamit tak takokke wong pinter sing komat kamit wangsulane jarene digondol demit lunga tanpa pamit nyuwun sewu amit-amit mbok ya aja tumeh ayumu selangit loro atiku rasane klugek-klugek boy tangis ninggal lunga tanpa pamit pengen jajan nganti wis ra kentekan duit biyen tresno saiki dadi penyakit lunga tanpa pamit nyuwun sewu amit-amit woe manggis
beda isi siji kulit lunga tanpa pamit nyuwun sewu amit-amit biyen legi saiki kok dadi pahit hosa sedul Mas Yoga mata beling rene yo tak tempeling ting Jawa ngumpani ya sisi godhong ates bisa gawe etes cabe puyang awak mriyang bisa ilang temu ireng tombo lara wateng sirah puyang saknalika dadi seneng adat kula waras bisa gawe berkas jamu Jawa pranyata dadi usada sayang rambyang uripe mung cingkrang atine nelongso sing niya sepadha lolo gawe becik tinompo sere bejo-beja ne awake janji nrimo antuk nugroho rono rene dadi wong randuwe saya ngrambyang uripe mung cingkrang atine nelongso sing niya sapadha lolo gawe becik tinampa sere bejo-beja ne awake janji trimo antuk nugroho yo ayo Faisal ayo si tukang graji mulas si tatan amre ora kleru sing ning dhuwur tansah mantuk mantuk sing ngisor mripate kiar-kiar samar yen klilipan awuning kayu
carya rukun jroning mahakarya murid kecukupan marang kula warga niki umpak Mas Kevin bergumamlah hi Pak Pur siap Mas Tito dilanjut iya, Aong Mas Jombar meremelek bapakne si tukang graji kula sitatan amre ora kleru sing ning dhuwur tanah samantuk mantuk sing ning ngisor mripate kok kiyar-kiyar samar yen klilipen awune kayu sayuk rukun gone makarya murid kecukupan marang kula warga Au. Ho. Ya. ayo si Ong ayo Ya. Ya. Ayo delah ayo. Mak Tindoro ayo. Mas Jepang ayo. Ayo si Ong ayo. Ayo le kancet ayo le. Satrio Seto. Was awas yo. Ayo rubuh ayo. Rubuh ayo. Ayo si Ong ayo. Aang si Ong ayo. Wah ayo. Giwar ayo. Wah.
dosa. Satrio Seta ayo ngger. Ayo Bapak Nari. Bapak Nari Jomber ayo. Panas, panas, panas mandu. Yo, yo. Goodness ganes wicarane Jarawa muda-mudane sang Prabu Kresna tansah liwat atiku kayungyon selagamu saya nambahi wangun dasar ayu lancir kuning ora mokal atiku dadi koming mesaba sedidik aku bos terima kena tak anggot tambah kangen kurina wangi tansah liwat tresnaku tanah bisa lali Bapakne saya suwe ora gampang bebrayane kutune cara piye bisane monge lengke ya mbokne aja jeke kabeh wis ana karise sing nyata gendotara sak mestine jare lunga Solo tuku beras trasi yen tresno aja ngono monggo aku sing tresnani tak cilik loloba wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duit sluku-sluku batoke ela elo sirama menyang Solo le oleh payung muta mak jentit loloba wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duit yo Turangga Satrio Seta deleh ayo yo ayo oleh Pak Narti hei ayo Dayak sing demong dayak Kelvin mulya le akeh becekan le Kelvin mulya becekane nglumpuk le rompi yatim anyar yo
ayo le nang Bali yo le kesambar kesaru kepleset wit gedang le yo loh dah ade kowe kok ngantuk to Dede yo aku terno Bali paman man aku terno mulih man awak rasane kaya badan man yo Oke,